Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Fira Kalista Putri ingkang kelas 79. Kula nomor absen 29. Kula bakal nyeritakake pengalaman pribadi sing jengkelake sing judule nyeleng duit nanging ora dibaleki. Aku sik ngerjakake tugas karo koncoku. Bar kuwi aku temu koncoku sing jenenge Akila. Akila medal nyedeki aku. Akila ngondo, aku nyeleh duit 5.000 ngesok tak balikke. Aku langsung menehi duite lan ngondo, janji ngesok balikke ya. Iya, ngesok tak balikke jare Akila. Ngesok aku temu Akila maneh lan ngondo, "Ndi duite?" jarene tak balikke. "Maaf, Fir, aku durung duwe duite, ngesok ya," jawabe Akila. "Ya wes," jareku. "Sesok maneh tak tagih maneh." "Kapan tak ganti duite?" Aku sing nagih maneh. "Ngesok bae ya, Fir, aku ora nggawa duit," jare Akila. Bar kuwi aku ngondo, "Ya wes nek kowe kuwi rak sah bayar sisa nek kowe rak niat balikke." Aku wes kesel banget karo Akila. Malah dudu Akila sing balikke nanging aku sing nagih. Cekap semanten ingkang kula matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.